Kulit kudu karo Mbak no kulit. Bawa mboten, Mbak? Yo bawa rek. Sing jam setengah siji yo. Telas. Di genepe sak dalane. Perselingkuhan yang secara diam-diam. Wah. Ini jane ki ulang iki kudu sapa wae. Barang iki dileke. Barang iki yen mambu mbok ditutupi nganggo apa wae suwi-suwi konak. Ku yang konangan crok. Dewi yang terimbas, sing mau ni hubungannya ape-ape, dewi nakal jajal karo wong lanang liya bareng punakan pacare, akhirnya ditinggal rabi karo pacare mau. Wonge teko. Biasane sinden nomor 3 kok kene. Rasakan kapok dolanan karo wong lanang. Oh. Tidane sampah muda bener bener klik niku. Suara semando. Sing rada sepuh sugih mau kayu nyun. Kayu nyun karo sapa to? Slendang kuning sapa ndi? Kang sate. Komisar barang kalian. Cengko sih kalau bisa komisar barang. Emang. Apa yang jenis kreasi umramu nutun? Satu. Satu apa nih? Ewu. Satu ewunya lagi. Kok gak nolik? Matur, Pak. Ah, tabung kok piye ngono sing di gawe omah. Nggih. Matur. Suara kurang permana ning wasesa. Ngumrung karo sapa? Kang ngumrung marang negara. Yah su. Neng. Pijer ngincar ati.
lek nom-noman jaman saiki sosok ora ngerti ngincang ke alis ki piye contoh nono jelas ape yang ya ngincang ke alis ki piye kuwi wong ngincang alis kok belum iseng ngincang alis alis itu juga enggak ke seret. Gimana kalau diperintah gatel pengen ngincang alis kok urutamu bariki wis ngincang bisa bisa saya kena tak lupa ini diri kita ini dan apa ini pengalaman lah iya iya ngincang alis patah rata ape juga si ojo ya sih harus bantu dia untuk ngintang nih alis terus ngintang nih bengkok yuk pak, saya mau request apa? Mungkin rambar pengkali hanu kendangannya gombol mino waduh, saya mau juga? Wow. Wah wah, iya iya, apa, hentol, hentol kamu jenengan nih, eh? Kali jenengan iya, aku hewanya enggak ya? Ala ya. Oke, tak turuti apa kang dadi penjalukmu. Ya. Tapi masih tahap belajar nih, Pak. Hah? Tahap belajar. Wong iso kok apike mergo saka sinau dhisik. Oke. Ora masalah. Nggih. Kaya wirawiri terus trika ku nyambut dhewe. Terus terus. Nanti naga sing apik. Nek terus ini malah kaya kuwi internet gitu. Terus